Aduh sayang ngapunten saestu yen tering saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah sajan kahanane bubrah aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino Dek Dinda. Jangan mas Real Music. Sabar ya mas. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe opo koyo ngene rasane